Sumur Bandung Bapak Sutrisno Lara hati pengen si bunuh diri Priwen keturunan kan ditinggal kari obat
kanggo bos anak putu Bapak Darkiman sareng Ibu Patonan kanggo Mas Godang sing wonge imut lucu Mas Herdi Selos Ruti wong Tasikmalaya kanggo Mas Dodo Soeharja sing lajanan ing Bekasi sinigaging kang wonten dumateng padukuhan saung si domba sawetunggal lenggaipun sang guru kaseban maring santri-santri lan kedugen tamu kang enggal kang naminipun Jaka Kentil wigatinipun pengen sabda guru ilmu tasawuf dumateng Kanjeng Guru ne Satria Tambi wau kemanggeng swantenipun sang guru kang wonten dumateng sawung si domba aduh Cep, kasip, nang senang, katingal maring ijun, iki kedugen tamu kalian paman kecot peot kalian paman cilenteng. Wong bagus rupane gandang pertelang tumindake sinten panjenengan wastanipun lan jenengipun saliramu sinten wonten prayogipun apa dugi mrene teng saungisun yakining kandang wedhus yen iki jobongisun minangka umaisun yagubugisun yakining saung si domba cung jaluk pangapuntene mawon lan jaluk maklume bae bokatan mambut lepong ya. Biasa sih
bakasi kecot peot ompong ku yang gelendeng bae kuno yonganan genai lu yonganan ning kandang wedhus. Pangapunten Rama Guru, kula nepangaken nami kula Jaka Kentir asale saking padukuhan perbatasan Tambi Babadan. Oh, panjenengan ku wong Patek bae. Dheweake ning padukuhan antara Tambi kelawan Babadan iku ana padukuhan. Nggih. Griyanipun ya wonten teng riku ning padukuhan naminipun Jaka Kentir. Ya takono pong-ompong rencangmu iki Jaka Kentir bocah perbatasan Tambi Babadan jekonon ya ompong. Iya kono Kiai, rencang isun ya umahe ngono kuning pojok pecandilan lho. Pinggir Tambi Babadan ana pecandilan kuning kono. Bature yaiku Satria Tambi. Kono nje pengen sabda guru mring panjenengan ngono Kiai. Oh, pengen belajar kono. Pengen sinau pangeweruh iya mboten napa-napa yen kersa panjenengane. Nggih, kula pengen sabda guru dumateng panjenengan ilmu tasawuf. Dari atas tasawuf kudu ilmu, Cung. Tapi rasa persoalan ngaji rasa bakawakmu bisa wis ngaji rasa lho yen wong dijiwit ye lara ya ajan jiwit wong yen awakmu diglatok lara ya ajan glatok wong yen awakmu dirasani wong lara dibuli lara ya ajan rasani wong ajan buli wong. Tasawuf iku persoalan rasa ngaji ning rasa ngaji ning kolbu iku ya rasa lho ning ati dadi buang penyakit hati kang ana ning ati kang ning kolbu dibuangi kabeh sirik dengki ujub riya takabur sombong din buangi kabeh termasuk pelit lho aja bae menyekutukan Tuhan atau musyrik. Nggih kados mekaten mung mawon kula niki wonten pitang ledan dumateng panjenengan niku kang namine ruh idop niku napa. Waduh. Kengki ya duwur Cung jero. Satria Tambi bae ya durung diulang masalah ruh idopi mah. Konon kuyambu ari selantang siya buta badalen ya bubat ya klalen mulane selantang makongkon ngelakon niku ya wedi karo Gusti Allah lan isin karo Gusti Allah bayat cukup. Tapi yang lakonana masa bisa selentang mah. Ya yang lakonane angel Kiai ya beli. Ini nya oh, apa maning Ipin? Ipin yang lakonan ora bisa, selentang ya alias ompong kecopet ya ora bisa, kon ngelakoni bab perkara isin karo Gusti Allah lan wedi karo Gusti Allah yang lakonan ora bisa. Pepak wong belajar tasawuf iku cung mengkenen. Siji ya kudu iman kuat, kemudian ilmu, amal lan rasa wedi karo Gusti Allah iku ya wis manjing iman kang kuat. Nggih kados mekaten kula sumpingaken kula lebetaken dumateng hati nisun lan dumateng kalbu nisun. Go ya kaya mengkonon go kok tak jelas na bab ruh idopi sadurunge bab ruh idopi anak permintaan lagu saking Senok Kuntini bocah Sleman tapi mbuh anane ngendi ku ya bocah iku ya karo Senok Tarini sing ana ning Lampung asale si bocah Sleman lagune Bulan Purnama.
Mangga den pirengaken.
balowoy kori didisangka sampai yang sulaya janji kaniaya teman si badan urip sengsara akibat korban rayuan. Dadi mekene jungcak kekentir ya. Sadurunge yang jelasaken masalah ruh idope iku kudu ngerti dingin ning bab jasad. Jasad iku den sebut ya tubuh. Jasad iku ya den sebut badan. Jasad iku ya disebut angga atau raga atau disebut kurungan. Ibarat manuk ya kurungane atau ragane atau disebut angga atau disebut badan iku jasad. Mung jasad iku
den gerakaken anak kang gerakaken jasad den gerakaken maring ruh den gerakaken maring hayat hayatku hidup iku urip iku sipating Gusti Allah yen isu niki dudu urip isu niki den uripi manusa ora duwe sifat urip manusa ora duwe sifat hayat kang duwe sifat hayat iku minangka Gusti Allah dewek hayat wujud ning sifat kalidasa niku nyebutaken wujud kidambako ilmu hayat loh jadi ruh iku digerakaken ning hayat iku ya urip hayat den gerakaken ning jiwa kunap jiwa den gerakaken maring akal den gerakaken maring hati atau kolbu sekabiane iku den gerakaken maring napas iku kang den sebut ruh idopi iku ya napas ambekan manjing metu iku ruh idopi yen ambekane metu ora balik maning napasmu metu ora balik maning alias innalillahi wa innalillahi rojiun ya mati ku manusia ora duwe sifat urip kang urip iku urip sejati yaiku Gusti Allah lho Gusti Allah subhanahu wa ta'ala manusia kudu urip tapi den urip napas iku atau ruh idopi iku den gerakaken maring sirullah iku den gerakaken maring nurullah iku den gerakaken ning kebakwane Allah iku meliputi zat sifat asma lan af'ale Allah lho ngaji masa lalu idopi yaiku sampai semono mung kudu dihayati lan kudu direnungi kudu den apalaken kudu den eling-eling jadi isun kabeh iki kang gerakaken iki ya Gusti Allah lho kang wujud iku nyata iku Gusti Allah sebab Allah iku sifatnya wujud iku nyata dudu goib Allah iku nyata yaiku wujud dohir batine ya Allah dohir Allah ya batine Allah ruh mulane pelajaran ruh mulati Gusti Allah orang di Saudi Arabia, orang di Amerika, orang di Australia, orang mendi-mendi ulatanan ning jasadmu, ning ragamu. Pelajarana renungaken bab itu. Iku lok beli turu. Ambekan napas lok beli turu. Ambekan beli pernah turu, beli pernah ngantuk. Lo kena lan renungaken. Kados mekaten matur kesuwun wejangan saking rama guru kula niki ya pailaran guru yang boten wonten kang kados niki sing akeh-akeh sing kata-kata iku ngakune pinter tapi akhirnya den pelajari nisun iku akhirnya keblinger ara-ara emang duit maning ara-ara bayaran tapi rama guru iku boten isok jaluk bayaran, boten isok jaluk upah. Ya isun siya wisana sing bayar dewek. Lho, menggawe abai maring Gusti Allah, mengko rezeki sing ngatur ya Gusti Allah. Ya sepanjenengan belajar ngisun ora usah bayar, ora usah sonder bayar kecuali wong nanggap wayang, wong nanggap sandiwara. Nggawa panjak, nggawa anggota ya kudu dibayar. Buan sih ana sound system
ana sindene, ana panggunge, ana panjake, ana gamelane, sewa wayang ya kudu dibayar. Masa beli dibayar? Bagian wayang manunggal rasa atau wayang jaka baru atau wayang sekararum ya kudu dibayar, sandiwara ya kudu dibayar. Tapi yang ngaji maring isu ora usah bayar, sebab isun menggawe maring Gusti Allah, mangko Gusti Allah kang bayar isun. Wis rezeki diatur maring Gusti Allah. Ih, katus mekaten. Ya maklum yung kandane ning kandang wedus dadi weduse ya lokatan rada sopan, lokatan nyapa mbambe bae. Lungo kena cung ya kang kaya makonon wau. Nggih, matur kesuwun. Salajengipun yang guru. Kanggo budaya api khususnya grup pantura jaluk lagu ugal-ugalan. Lamonare rumah tangga bebeneran, jangan nanti awan bengi keluyuran, balik ke esuk cangkeme mampu inuman, alasane diajak batur melekat, pegat balen sampai wis entok talak, nok ibat nok ani kula rima poket wis lagi nasibe mimik kajikus balen mani angger kasing dingin tetep bae gawe iksan batin patah hati pengen isi bunuh diri priwen keturunan sing ditinggal tarik orang tahan nyangkani penderitaan dengan sampean selalu ugal-ugalan cobakan mari inume lan ugal-ugalan ingat ning keturunan bocah wis gede-gede sun ngakui kula masih deui sun ngakui kula masih sayang tapi kula isin mawas diri wis ikhlas rela orang duwe ulah sadar kalah saingan waduh kan luwih layak go sampean karo kula kegantengan lanang pasti gejluk blimbang yen bisa wae cukup sing meriah gulangan pangeran
wilayah go sampean karo kula deke iba kegantengan lanang pasti kecil limbang yen bisa. Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.